cuma moroti dheke. Lah dhek saikine ndek bojo nggo apa rek? Saikine dhek kerja lho untuk duit dhewe. Duwe bojo lho cuma anu malah marahi moroti dheke. Kan ya percuma. Yang penting golek wong lanang liya toh, ngijolno toh. Nah, ada wong liya kenapa tidak? Kalau ada orang yang lebih dari dia, yang lebih mengayomi dia, yang lebih memberi masa depan buat dia, sing enek duit yang ngene, yang bisa membuat dia nyaman, kenapa tidak? Ngono lho. Dadi ora nyalahno, aja nyalahno wong wedok sing ngijolno bojone ngono kuwi. Kalian juga harus melihat sing lanange nang omah kuwi piye, rumah tanggane piye, aja langsung ngono kuwi, mojokne wong wedok, mojokne bojone sing kerja nang luar negeri. Piye to? Lur. Dong kurang ngono kuwi. Aja langsung nyalahno sing kerja ning luar negeri bojone. Pasti ada alasannya, gak mungkin wong lanange dijolke ya. Gak mungkin ngijolno bojone nek bojone beneh, apik-apik. Wong bojo apik-apik kok nang omah ki ya kerja ra ketang kerja serabutan. Dadi bangunan kek apa nguli kok apa kerja nganu kek apa dadi buruh tani kok kayak ngono kan ya kerja jenenge ya gak mungkin wong wedok ya punya ngene-ngene nek arep ngijolno bojone 1000 kali. Mikir 1000 kali ngono lho. Lur, dulur. Oke angger nyalahno wong sing ngijolno bojone mesti ya ana alesane kok ngono kuwi. Dong ora?